Kamu Si, aku sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana? Ini. Iya, Yang ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Wis saka kono. Heeh. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Kecewa. Iki kok iso. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk mung di dhisikne. sepate beda. Napa niku? Sagung para tamu kagung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hangger-gengaken swasana lumantar asta brata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Ya. Dung. Masa enek manten lagi diurbung kirik. Wong kudune cukuru kok. Jago. Sampean saking kono. Aku dari sini. Manten putri, sampean manten putri. Oh, iya. Kowe manten kakus. Kakung. Manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tak MC nggih Mas Mandal. Ya. Tak MC ya nduk ya. Ye. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae. Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyur alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti lila jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to cah iki Ora balik takon. lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsana tepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari, Mas. Sing gagah ngene lho kok. Sing gagah. Kok ngene iki lho. Oh, mantene wedok Manten wedok kinyis-kinyis. Ngene kok jarene Sampean sing bagus sono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Nah, Mesem mah keberadal karo mesem. Lah, untune tadi kene. Lah. Mesem. Yo, bojoku Enak lagi, koyo ya. ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsana kepitata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya. Tata upacara daup. Netepi adat widhi-widone ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gaplok rinangkul ki lempit-kempit to, ya Mas. Leres. Ana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Mengke Tradisi komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Mata. Lah niku mboten beto. Ora sah. betok to. Pasne matane ya Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ra apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas sae nggih? Sae. Sarimbit arsana tepi upacara daud tempu ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabal katendang. Sabar. Kowe iso mantene tamu lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata nih. Lah, Ambekmu ki lho. Kowe ki lho tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong mata iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas. Bandem nganggo suruh. nah sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek. Ganti gedang. Mbok digani boto. Oh, njaluk botol. Aja. Wong dilulu kok Lon-lonan. Pripun Mas sae nggih? Apik gregele apik. Mbok. Ya. Oh. Temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawe singal repepeh. Nek aku deh.
Saya nggih. Saya kayak dalang gini. Lon-lonan Denira Lumaksana sang pujangganing daup Iya. kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu Wah iki. gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Heeh. Assalamualaikum salam tebok bosok liak-liok kali asem ilang sake Sukerto ilang sake bilai salam. Tolak balak iki, tolak balak. Tolak balak. Tolak. Wes ilang balak. Wes tolak balak. Tolak balak mas. Tolak balak. Betul. Mantene adus. Lon-lonan Denira Lumaksana sak ngandhap pripun mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten wale tak glito ndasmu kowe engko wale berkah pangestu sumungkem temanten Sing kuwale sungkeme iki lho. sing sungkem ki manten wedok Aku ya wedi kualat. lah kok iso Wong biyen sing nyunatno kene kok. oh Bektin aku. ya ora apa-apa manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika Aduh, cuk. alah lah kok terus deteng Lah iya. piye Nyapa rasane piye? kon delokne lho sinden Sik ora iki. piye teko Pak Lurah ka lho pripun Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. ngapa to Ndol Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Sik apa ora? lah kok suarane piye to Muni mak tus ngono. coba jajal Pak Lurah sing ndi kok iso kan sing durang kalau Pak Lurah Pak Lurah. Nah, kari siji. karek Ah, siji Iya. yo kon ngideki Pak Lurah pisan to ben Lho. Ya ora kena dinggo ki kok. kene Balik. minggah madyaning sitinggil binaturata Ah. sang Narendra Buddha Arisa juga Nah. kawis tingal gandul Nah iya. Metamit jabang bayi. Ngempet loro ki lho. lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra Katakan minggah madyaning sitinggil binaturata temanten putri Sik wale, aku sing gandeng. lah kurana laku manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD Manten anyar kowe. lah manten anyar penyakitan ngono kok iso Pak Lurah, nyapa enten kamar kosong. Arep apa Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. gegandengan asta temanten sarimbit pinunggel gamelan Lokananta hop sah dadi manten sah dadi manten. Mosok Mah aku. Mah Kenapa, Cak? masa anu Gundul, bojoku Cak? kaya ngono. wis iki karo apane Anu iki nih, sirahe. lho ora ngerti Ora ngerti khasiate. Rong Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudoe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. mbok kapane Ndol Ya diusep-usepne. sampluk basak kowe kok iso tetembangan ayo nembang Nembang. penjenengan apa Mas Mondol sing gandrung Ayo. Mas Manda. Oke. Gandrung. Iya. Bojo. Narase apa slendro pelak. Apa Mas? Mumpung pelok. Wedek ngomong pelak iya. ora slendro ae to apik slendro kok slendro ae lho Lidro. slendro lho duwe campur sari debagong apik slendro Tinggal Lidro, Mas. weh hebat tenan diagem to blangkone iki Blangkone busana larang-larange digo. sing besis ora Engko rasane piye omong aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. sane mboten klodo ngeten lak kaya Buntadewa Kyai Werkudara. nah ndang Ayo. sinebut ngono kae ya kena Sembarang wis ayo. Sembarang. Sinebut Pak
Pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing eleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lem apalan pirang dino, Mas? Hah? Lem apalan pirang dino? Ya wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dino, bae malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sriuning mustika tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dola Dola-joli. juli. Sri Huning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak E, mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo jek anu nyembah Tuhan. Yo. Bener iki. Jan, kok omongane kok lunyu men ratu tikus sih Jan. Bendina mangan lumut ben lunyu. Ketoke blangkone kok kurang forem tengah jeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek iso mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lho. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki aku. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Sopo ngene lho? Ora. Kok ngenekne to. Rumangsaku. Terus. Tuk gong prang. Dok pranggung. Duk pranggung. Marai yo. Ora. Lho sing bener ngono kuwi yo. Melok marai. Ya ora. Tapuk. Lho. Tapoke ngene lho. Ngene lho, tapuk. Tapoke ngene lho. Oh, ngene Ding. Iya. Tuk pranggung bojone goro. Ngebelo. Bebelo. Maraine sing gandrung ku piye? Enggak wis. Gandrung nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki. Kae lho rupane ganteng ra ndang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Mirip. Akbar? Mirip. Jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya, ya tekone penonton Jejer, jajal. Pak Ajak. Ngono maksud jare biyen laire kembar. Ah. Pripun? Jajal. Tekone. Kowe wani buktekne nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekok masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Kacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar? Kowe penonton kono Iya lho, suarane bali Akbar. nang sebelah kono lho jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kaya lho nyauri padha. Oh sing muni elek ditok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha kaya Oh, padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik perkara anggarane to ki. Perkara anggaran kanca. Oh alah. Melem aku bae ming sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo, teruskan. terusan. Bebelo Wiratmaya. Sik, dipasne.
bebela. Alah. Kowe iki digenderi lho, Pas nih, rada cedak. Untuk nyedak karo gender, untuk gender. Bebela Wiratmaya. Pinter. Pinter lagi. Tan burung Maraina. ora. Tan murung sriuning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadine gundul. Oh iya. Terus Dadi kusumaning bangsa. dibacotke nggih, Mbak Mela nggih. Gawane napa nderek monggo. Monggo. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Mbak Mela. Oke. Srihane mustika tubah latun tresna yang sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya Srihane katan raya
Dibayake Mbak Vela. Yo. Rekos. Astabrata pancen kompak ya. Halah. Luar biasa. Modele kok wis nyepak ngono lho mane. Halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak pol. Oh ngene kok kompak iki lho. Lan apa? Astabrata iki ketok kompak. Ki mergo kan main bareng. Bareng. Nek sendiri. Jajal nek Nek dites sitok-sitok umpama ditus, Heeh. dites. Dites. Terus mie ayam mau piye? umpama dites sitok-sitok apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane ding. Iso. Panggah iso aku. Hebat, percaya kalau Percaya, ternyata. Ge. Wah. Astabrata memang menjadi tolak ukur. Makasih Mbak Vela. Mbak Vela, dipersilakan. kersane tak mikir rumiyin Loh, Mbak gitu, Vela. gitu. Mbak Vela tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga sejaran panitia Ya. naik di atas panggung untuk menghibur para warga. Lo gitu. Pak Jalu suasananya apik. Wong nggih. Jalu Prasetyo Eskar. Weh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Ya udah. Ribet lho sampean. Karo anu Bapak Ketua Panitia suarane ya jos. Pak Ketua Panitia suaranya ya jas. Ya turi. Memang. Ngap, ngomong di pangarsane. Ayo. Amit asal berapa? Tolak ukur. Ya. Monggo